Agung. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe nae dhewe. Loru e. Nek ati loru, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Wah iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modar kabeh. Kok ngono ora dipikirke. Kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Yai Prabu Kresna. Waduh adikku adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun Kakang ingkang sowan marang Projing Ndorowati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Projing Mandura. Padha kandhiraja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tansah pinanganing kawidadan ndereng sambi kala sowanipun ingkang raying Ndorowati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandeng nadyan si Adi tinemu Taruna pun Kakang tinemu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndorowati. Mula dosa apa ing bakal tak sandhang yen tak wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndorowati. Oh, nun pamunten nuwun. Nadyan ingkang abdi pun praguta kula jumadeng dawuh saha ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndorowati sinuwun Prabu Kresna. Iya Kakang Praguta ndak tampa ora liwat pangestu ning Sun Tampanana Kakang Praguta. Oh nggih kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasandur sanla dipun sekejaken anginipun lenggah wonten ing Datra Projing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguta kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguta. Yayi. Apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecala ingkang sadurunge. Cilik Si Adi ngaturake nawala. Praguta wonten dawuh. Nadyan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing atase Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha inggih mangke kula pindhahipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adamu sing gedhe pangapuramu. Merga Si Adi ngerti waran pambeganing pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan apa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure Si Adi kepareng paring dawuh. Apa to wigatine dene Si Adi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu netepi dhateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu Taruna. Mila mboten ana mokal. Menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng Karaharjan tuwin kalujenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Alah dalah. Iya Kresna ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Si Adi duwe lekas sing engko ya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaraning pun Kakang kelawan Yai Prabu Ndorowati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggulawentahing negara. Nadyan Ndorowati lan Mandura kuwi Si Adi lan pun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggulawentahing negara tumrap pun Kakang ing Mandura, aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis
lamun kula wentah babagan negara ketitik undhakaning negara Ndarawati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta, tata lan harja. Katandha lamun sira yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndarawati tansah katon ayem lan tentrem. Marata coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndarawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sakmangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dhateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher. Menawi ngantos sakmangke midhangetaken pangendhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ki mboten lingsem. Yayi. Wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin. Lan ora bedak-bedake antaraning siadilan pun Kakang kang luwih tuwa siadi luwih enom. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kleru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh makaten Koko Prabu. Ya. Menawi kula makaten mboten kitang seklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing minangka dados makutaning bangsa lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ing praja menika Nalindra. Menika waton saged nindakaken piwucal ingkang sampun ate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus. Tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus tegese piye? Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Tata tegesipun Nalindra kedasaken maranata sagung para kawula dasih. Maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis sing kula aturaken wonten ing mriki menika mboten ngemungaken panggesanganipun nanging ugi babagan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babagan wastra lan boga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sabanjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos keseluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya. Sabanjure titis nindakaken utawi ndawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak mangke mindak boten prayoga kedadosanipun. Ya kuwi tetes tetes menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banci ladan utawi mboten kenging blendra-blendre kaya banyu tumempang godhong senthe menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dhateng sabda Brahmana Raja, sabda pangandikaning Brahmana sepisan boten kenging wula-wali. Sabanjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas. Mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sakmangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus ingkang pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Koko Prabu, menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang raying Ndarawati. Kula kinten Mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Praja Ndarawati, Koko Prabu. Ratune Ratu Tama
Pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodra rupita kang reribeti Dintre madani paswaka negaring Mandura nalika semanten Nata Prabu Baladewa amidhangetaken sabdanipun ingkang rayi Nalindra Indrawati nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujara ganten wardu jarwa keca inang durung abang ida dru manting dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana matan prokara Gajah Mada Jaka Wandilan kejawi namung sowanipun Punakawan karang kadempel nenggih kawijengan Kelurahan Ologaring Petro Semalura Bagong ing sami winggah wonten ing Datraya Projeng Mandura nyerpepeh pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat Dintahing sangya para Punakawan binarung sangganing para nayaka ing samya gantung sepa mangun bae para kawula iki kanca pihak ana dayo minggir jaluk dalan Durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Indrawati. Lah dalah iki ora pangling. Iki kaya Punakawan. Komplit Ologaring Petruk Bagong ing sowan ana Projeng Mandura. Koko Prabu? Nggih. Naden kados menapa Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun Punakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjukaken paduka Kanjeng Koko Prabu mila kulatriyan dangu dhateng sowanipun Punakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nunggone lenggah. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Nggih, Nalagaring. Padha kanthi raja saprabdamu Nalagaring. Berkah pangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nalagaring kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono la punika jimat paripik ndayaning kasantosan. Nggih Petruk. Padha karo raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa agong apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan. Kaget aku. Bagong padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya atompo, ya padha. Truk pasusu ya. Garem. Masalahe kok. Oh ya. Truk engko nek gedhe. Sik, ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klerak-kleru.
Kowe wae. Wah, aku wedi nek harus Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo, mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kula papuran ta mbok bilih wonten patulan nggih kula munjatun sapaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng ngatur sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksude kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener ta, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja. Mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana. Ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong adhe dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelu radoyan.
Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawe. Wah, kulino nggireng. Ha iya. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sih ya, Truk. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok mangar do minggate kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuh negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang. Kuwi nglumpukke kawula oke cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang, ra masalah. Tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora kowe? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Galeng-Galeng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene, tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Bagong. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Loru nang ati loru, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modar kabeh. Kok ngono ora dipikirke. Kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Nyakit.
Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jowo gledek negara. Menungso tak karo parusane jajar. Pragoto. Wonten dawuh. Wilatan. Nggih kula lepat mangke kula singkirke. Yen mawonten sugih. Melarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para Panakawan. Nggih ngestaken dawuh.